Demikian tadi tari remong gaya putri kembar bersama Seniwati. Seniwati dari Ludruk baru muncul di bawah pimpinan putra penerus Satria Giri Sucipto Effendi dari Tegalwangi Kerangkongan. Saudara hadirin yang berbahagia, patut kita acungkan jempol penghargaan dan kita apresiasikan. Masih ada seniman-seniman yang masih sudi melestarikan seni budaya, khususnya khas Jawa Timur. Kali ini hadir di hadapan Anda dua seniman kami dalam acara Tari Spasifik Jawa Timur, Joget Remo.
Dumateng para pami ya oso kula aturi pinara alangkah ingkang sakeca mirengaken kidungan kula kaireng gendeng pangkursu ora boyo ugi amirsani pagelaran baru muncul pinari ana asmo mical saking Jawa Timur Kabupaten Jember Kerangkongan Panjonan Onipon langkong prayogi amaring ana
kritik saha pemangke engkong oyo sampun dados awata lancora embok pilih lepat nyuwun agunging samudra pangak asma anak kali satan ya anak-anak matiune tabeng dia di edente ya ane nung kebole naku tak ada lah sekelangkong kakung putri sepuh anem katuran pinara engkang prayoga engkang barang ayoga ning di arek-arek turu kabeh sahur entek wis munggah wit iki lho arek Surabaya iki Pak Edi kate ketemu Sarip mong polana tak biasa bulan tretan keng tanu mairama terpaksa kanda mersani pagelaran kita seni budaya Lodrok baru muncul pari asma sampun dados awata lan aja ora mbok pilih lepat nyuwun agunging
sinikar kinawe galar ditoto rapat sarwa tigalar Sarawo ti agalar Dalam tuan rumah harus selamat. Tang aku teritan kang kok kakemet. Sekelangkong. Mulot dadi wong urip ayo is ikhtiar golek sandang pangan supaya lancar supaya lancar Baru muncul mangken odik boleh. Saben mate. Mangken odik boleh. Penyaman, Cong. Hei. Penyaman. Male odik penyaman. Meduran Cong. Meduran penyaman. Yet keneng kebe majer beras jatar ya. Are pada permintaan sekejap dung anak. Dung anak. Oh iya ya. anak ula ampun malam anak bula jana gesya anak mani tikareng genteng kembangan negara katu onongan ate socereng genteng satria madura I'm
lili agar tega resah Donis tanah abe bulan bodo enak Cucungan tremaning ngerat mendete mora kelare nyang sang dulae jeleng sederat tin mek pikir bingung mek tung napang mek kape keran yo pecung duplang paseseran gertak kuat ratin mek beker bingung yo tedung napang mek kapekeran jere berale tikade Athena yo tak kira ketemon pole kak aduh nape tak manisa manis nang kemek jagung bulir aduh nape alik kau letak nangis saya nangis mata mengekek bibir yo celana menjita potele mong ajanji ale tika tore patolos mong etina bedesaken tele bedesaken teyo nyareka juga alas lao muntak nemo derajate mun amaduratin jet panas perok yo mun tak nemu sabar atele sabar ate yo mun reslere samper pandian mun lelemak kau lemeli palere kalek koning mi abenian banyak orang le
sing ngajak muli ya namen konye bebena pereng capi letek tengah saben ngremong bini kelak banyak senyompeng ting remong lake merang-rang se ong ke Pak Holil madang song daya semonen mak leong ke ampun kata kakar jenati kamalar mau ke sampurna malar mau ke sampurna areng genteng ketoratan mah datang lotrok nekak lotrok baru muncul sepempen sareng mas satria pribadi palongku ona nang ekrang kongan dulai gak kuat rek Tamaratara cepotar le muntak kira dadi matena yo cerak serak rati intika sing ojak niser tak kira dadi lakena yo sebeban keduan kula yo celeng sedalek tika mak bibir manis ya sing odan dinan kula adinan kula yo salbatana prengin korong capi rampa tengah sabaya napa dinadu kau leme tak mare kerong salam ocale minta kabar ya ijo dek arah ireng patotok kemet laku mulai kematian mat dharma selamat angka sekali ya ternyata nunggu libelian mat sekelangkong Emilius usah milih sing ganteng elek-elek titik pak pokok sing ketel brengose ya sad lawak ke kok sad
Terus saya loket to boy, kemak Basir. Janong ke Pak Sudin. Terus ke kapi, terus kelakong. Awan-awan yu ojoknya runteng golek koro gak ono andane mulane api yo gak usah lembeng gak tirayo konco ngamuk tanggane nek nang Jombang kampunge sengon lemah keneng lodek ya kewedine najan gak sambang kirim ingon perkara gak seneng ya apa mestine pada saya celok katretan sepupur puri matangke boleh jalaku kayak apa mesepur ya tabeng nak kena surba ceria kakak ya tabeng paden laku nokang pur sekelakong marah pur ada dente aja pur rujak babal tales gambili kolang kaleng lodek ora pacitane mulane tak tinggal opo ya brebes milih eleng-eleng dek kebajiane ana buta cak kok manganku waci nek ana tinggi jaring gandol cikar toto dugayu mula ayo digoni nek duwe ati cak ojo kasar Joko tingkir jare nunggang buwoyo iku tondo arepe sowan nang keraton enek tak pikir mbak pancen nang dodo loro tak rewangi edan ora kelakon mendung peteng anek pulo madura sae kelawan boten pak amborong kersa enek ditinggal enek awe baru muncul Satria pimpi enane eman anak eman
Dik.